Mbak, bocah sing tak critakne ning sampean ki lho, sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Emoh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu ki kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Sok neng nek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Ndek dhuwit apa ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cahe? Ya ora piye-piye. Darumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan. Pak, Apa, Bu? aku arep takok, Pak. Takok apa? Kan umur ki ra ono sing ngerti kabeh. Lah nek seumpamane aku ki mati dhisik, sampean arep rabi maneh apa ora, Pak? Ayo ora, Bu. Mosok, Pak? Ya paling ora ngenteni dikubur sik, Bu. Matane. Mas, aku ki kangen pengen ketemu. Yo ngechat to sayang nek kangen. Tapi arep ngejak ketemuan aku isen. Isin ngopo to sayang? Biasane ngre pengen yo awakmu ngechat ngono kok. Aku ndak arani aku wong wedok murahan tak ketelen aku isen, Mas. Eleh wong awakmu lho diluk-diluk wae ngechat kok ngomong isin-isin apa. Enggak suka aku. Pokoknya intinya lek pas aku ngechat, sayang, aku kangen pengen ngobrol bareng, berarti ya aku pengen jago karo kowe, berarti pengen ketemu. Lah piye arek kan temu arek jagong bareng. Lah gere-gere ketemu langsung mbok kongkon menek wit kampil kon ngemekne kampil kok. Bar kuwi terusan aku yo balik. Ngger teko ora nyampe ngobrol langsung mbok kongkoni menek kampil. Oke, usah nduk teleseh ngono. Kuwi artinya aku pengen ketemu kowe, pengen jago. Sopo ki nomor tak dikenal ki? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Ari Iwan, Kok ngerti nomorku kan di? saka TikTok. Kok TikTok? Iya, Mbak. Aku ini nek ditelepon karo wong lanang-lanang ini modele ngene lho, Mas. Sing iso ter-ter iki bukane wong lanang to. Mosok wong wedok iso ter-ter. Terus bagian ndi wi? Anu apa maksudnya ndasku ki melok nyudut melok ngelu. Lah nyapa wong ditelepon ngono ngantek ngelu. Kenapa, Mas? Piye ya? Bingung aku leh ngomong. Loh, kok suarane sedih kok nangis? Enak apa? Diselingkuhi, Mbak. Lah wis enek buktine apa ora? Nek gak enek buktine fitnah jenenge. Enek, Mbak, buktine. Wong videone enek kok. Enek videone ya Allah, wis gak masalah sing tatak yo, pertahankan karire maneman. Ngono. Ora usah kena mental hanya karena satu wanita yang tidak menghargaimu.
Lah terus piye iki, Mbak? Masih banyak ribuan termasuk rondo-rondo, Mas. Nomor 1 nama di situ ya. Eling Miyabiulo, Ratu Dalan Bayi Internasional Senuk Super. Ora rugi iki mau oleh telepon. Ning pikiran malih padang. Ya aku nek ditelepon calon dudu ngene lho Mas pokokku. Nggonku ya melok ter-teri, Mbak malian. Pokoknya nek gelisah, resah, apa sedang galau, gundah gulana telepon Miyabi ya Mas. Iya, Mbak, siap. Ya wis ya, Mbak, suwun. Iya Mas.